menika diwonten panuwunan saking kula Bapak Slamet Pandan Simping ingkang paling magunipun Sri Hunting dipun bawani Mbak Apri tuwin Mbak Mimin matur nuwun menika saking Angka Wijaya Wonogiri Slamet Slamet Pandan Simping Klaten nggih matur nuwun ki 50.000 alhamdulillah ya nelon wayang mania community sing cabang Klaten para rawuh matur nuwun sanget ora kadang-kadang Mbak komplit Kak lah iya nenone rasna tulus nadyan nengku di menika bapak-bapak sing asta wonten ing kepolisian wonten ing Jatiwarna, Polsek Jatiwarna, wonten ing Kurambil Jatiwarna matur nuwun sanget rawanipun mugi-mugi dados sesrana amaning dalu menika. Ngono ya, Mak. Ya ndek diaturke ndek yen apa? Ya mangga. ingkang dipun suwun menika selendang biru cara Mbah Narto menapa cara sakniki. Terus sakniki Pak. Nggih. Karo wanine mengko ning ngaturke. Oh ngono ya Pak. Ngono nek gawe lagu kok aja sok madani jenenge. Oh iya. Monggo dipulajengaken nduk. Monggo ya. Yo!
Thank